Cinarita Raden Janaka den paringi dawuh marang ing Rakanata Ndrawati nikakaken ngasta panah Nagabandha esting tias medya manah rikma ing damelisan Nata Ndrawati nanging Raden Janaka boten priksa bilih lisan nika den pasaken marang Raden Bulisrawa lepasing panasaka gendhewa bantring ngukuli angin ing ngriku samangke wekasan tumama wonten jagatipun Raden Bulisrawa. Samapa saya iki mutiar diadi batang lakon. Ayo sambato. Cinarita Raden Setyaki kawistara kasuran ing jurit karana den idak den iles den kakai dening Raden Bulisrawa sampun boten saged golawat kocapa lucitaing driya Kakang Bulisrawa aku aja tunggu macak aja nduk gawirang becik aku enggal patenana Kakang Bulisrawa lengeng Setyaki sambata kowe iki Setyaki ora tanggo macak mritak pateni nanging nggonku bakal mateni kowe tak nggrik-nggrik sithik tak uwet-uwet ben kowe megap-megap mengko nek wis lenggek-lenggek tak idak gulumu joget ilatmu plesir nyawamu ayo samada kowe mati saka tanganku Setyaki aduh becik patenana Kakang Bulisrawa aku patenana Kakang Bulisrawa ora sah nangis kudu mati saka tanganku. Cinarita Raden Bulisrawa ngakai kelawan Raden Setyaki den idak den iles datan golawat nai datan prisala loya ping jemparing saka gendhewane Raden Janaka Yai Nagabandha ing ngriku kenging Raden Bulisrawa timpal bawunira Bulisrawa merga kenging pusakane Raden Janaka den lepasaken wonten ing Ganaka Gebiyaring Tatit ical saknalika astanipun Raden Bulisrawa ical kekiyatanira datan saged golawat Surem biwang para tinggi sambat kowe Setyaki mutiar saka tanganku kowe leng-lenging driya mengu-mengungkung kanduan rimang lirlinotan kanin ayo sambato kacarita Raden Bulisrawa sampun kecalan bau ing sisih kanan ngidak ngilis marang Raden Setyaki nanging Dian Setyaki datan saged golawat bawanipun sampun ical kekiyatanipun Raden Bulisrawa denira sumbar-sumbar datan sura kados ing ajeng kocap lucaning driya
Ayo sambat. Yaki ora tanggo macak. Mati dening aku Yaki. Aku Patenono Kakang Blisrawa. Aja tanggo macak, aja tanggo pengewan-ewan. Aku wirang Kakang Blisrawa inggal Patenono. Ora bakal aku marah. Tak pateni dadi Aki modal. Tidak nyuket ilanmu, cepling nyawamu Yaki. Kacarita Raden Setyaki ing ngriku den tetesi getihnya Raden Blisrawa, den nyana Blisrawa nginang. Awit ketinggal abang berkata kocapa Raden Setyaki. Kowe aja gawe irang layan aku Kakang Blisrawa. Kowe yen nginang aja tok idukke nang awakku. Aku ora nginang. Kowe modal daki saka tanganku. Nanging kocapa Raden Setyaki ing ngriku nggondo amis. Ingkang den nyana menika dubang nanging jatosipun ludiranipun Raden Blisrawa. Awit bau sampun timpal. Ing ngriku saya kendho sakedha anggenipun ngasta Dian Setyaki. Ing ngriku Raden Setyaki gumregah penggalihnya awit mulat anggenipun ngakahi Setyaki sampun mboten wonten kegiatanipun. Ing ngriku Raden Setyaki gumregah ngasta lembing den tamaken wonten jangganipun Raden Blisrawa. Ing ngriku sirna margalayu Raden Blisrawa king lembingnya Raden Setyaki. Lenging priya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang. Gilang punarpanira sukma katon lelayangan ing gosok ayo sambat kanyaya Kakang Blisrawa ketiban lembingku tatas nyawamu. Ayo Surak Marata Jaya Marata untap-untap sasat padha. Padha yen padha Setyaki gruwuten. Blisrawa mati saka tanganku. Kocapon nata Ndrawati Ki Amarpegih ingkang rayi. Lenggah Yayi. Katangipun Kakang Dimas Setyaki wonten paring dawuh iki mau sing mateni Blisrawa sapa? Ingkang Rai Setyaki. Piyambakipun kula tamani lembing kula yen jangga tigas pancing pejak wonten paparangan. Ing Rai saged unggul ing yuda. Oh Dimas Setyaki. Pun Kakang iki mau jarwa apa marang Siadi?
yen menang ora kena sumbar. Apa dianggep iki mau sing mateni Bulisrawa ki Setyaki dhewe apa? Apa kowe ora rumangsa ora kelingan didak dilis dikakai dening Bulisrawa? Apa ora krasa? Sapa sing bantu iki mau? Upamane ora ana sing bantu saka kaduan kowe mati didak karo Bulisrawa. Pun Kakang wis jarwa to, ora kena sumbar. Anggepmu menang ngono apa? Yen ora sing bantu sedulur sapa? Kaya iya mono. Ora rumangsa isin apa kepiye? Ya wis didak dilis dikakai meh mati nek ora ditulungi ora bakal iso menang kok sumbar-sumbar. Ucap Raden Setyaki dupi nampi pangendikan ing Rakanata Ndrawati semu lingsem pelajar kendran saka ing paprangan. Aduh, yeng. Iyeng-iyeng ora ngira barbar pisan anakku Bulisrawa gladran punarpane monggo tak sawang saka kaduan mesti sing mati Setyaki sebab dikakai dening Bulisrawa didak dilis ora iso glawat ilang kekuatane Setyaki sajake ana sing tlabung saka kaduan mokal nek ora ana sing lepaske gaman saka kaduan enggo Bulisrawa mati iki mau kena lembing Setyaki nanging sadurunge kena lembing iki wis timpal baune sisih merga ana panas konjaba gandeng iki diseseni kabeh para dewa perangi Bratayuda aku gugat karo para dewa wah yen ngono dewa ora adil nek ora iso mutusi bab iki tak anggap sing menang kuwi Kurawa sing kalah Pandhawa merga ana sing bantu saka kaduan Cinarita Patih Sengkuni ngudo raos nguman-uman para Jawata mangkono bukulun kaneka cumlor saka Dirgana apa Patih Sengkuni pergencong warudayang Patih Sengkuni nguman-uman para dewa apa sebabe langgeng ring ngaturaken sembah pangabekti bukulun kaneka iya ulun trima mila kula lajeng nguman-uman para Jawata kanthi dhasar menika wau Setyaki meh pejah dipun kakai dening Bulisrawa anak kula wusana wonten jemparing bebilih saking jawining rangkah katitik timpal baunipun Bulisrawa yen ngaten pertanda ingkang menang menika para Kurawa ingkang kawon Pandhawa awit wonten ingkang bebelo saking ketebian kok dhisik ulun tak rembugan marang boteng Pandhawa Kresna wonten pangendika ing adawuh pukulun coba iki mau ulun uga mangerteni yen Setyaki wis dikakai dening Bulisrawa wasana malah iki Bulisrawa mati merga mau pancen ana cemloroting jemparing mbok menawa awit baune Bulisrawa timpal saengga Setyaki nyekel lembing
gulune dilembing karo Setyaki mati tugel dadi loro. Mula kang saka iku Kresna kepiye Kanjeng kita iku Poteng Pandhawa. Nggih, nyuwun pangapunten. Boten perlu paring duka dhateng keng wayah Ndorowati. Renipun duka menika Jawata langkung waspada. Kinten-kinten ingkang ngengengi baunipun Blesrawa menika pusakanipun sinten ngaten pungulun. Panjenengan sampun waspada sadaringipun Dirpa duka menika Jawata. Iya ulun wis waspada temenan. Pusakane sapa-sapa ulun wis hafal. Pusakane sapa-sapa ulun wis kulina. Upamane pusakane Janaka iki semene, dawane semene, gedene semene wis hafal. Pusakane Werkudara kuwi godhog, gedene semene, dawane semene ulun wis hafal. Pusakane para Pandhawa hafal kabeh. Pusakane Petruk ulun yo hafal. Petruk gadah pusaka petal kae. Iya, kawula sumanggaaken. Lah iki ingkang ngenani baune Blesrawa nganti timpal menika pusaka. Tah, iki pusaka. Pusaka Nagabandha. Pusaka Nagabandha menika pusakanipun sinten Pukulun? Iki pusakane Setyaki, ulun ora pangling. Ayen lembing menika lembingipun ngingingi Jangga Blesrawa wau. Iki ya pusakane Setyaki. Nek ngono sing mateni Blesrawa tetep iki Setyaki ora wong liya. Bratayuda terus aja gugat. Korban Senopati Agung Blesrawa wong gagahe kaya kono kalahe karo Setyaki bocahe mung kaya ngono. Wah nek ngono ya pancen wong Pandhawa ki pinter tenan. Ki mau sing mateni Blesrawa ki pusakane Setyaki kabeh Kurawa. Lho. Aja klayatan iki enggal dipreteni. Wandane Blesrawa ya Kurawa. Stiga. Panalingan nira lumajaring latrining gak sanget trasta jumena kabisanan wara-wara padine swata ama kuduk manyar-manyar lole Adi Arya wonten paring dawuh Kakang Durna. Kepripun para Madyawasana Senopati pengapit inggih menika pun Blesrawa kula sawang saking ketepian kados unggul awit ngakai Setyaki. Oh ketiwasan Wakni Durna. Setyaki pancen Timandraguna gadah pusaka kalih Nagabandha menapa dene lembing pejahipun Blesrawa menika saking tanganipun Setyaki Kakang Durna. Nek ngoten kula mboten trima. Badhe ngamuk punggung dinten menika. Kula sumanggaaken
bocah Kurawa. Glo. Siaga tata-tata bantu marang Kakang Durna bakal rusak barising para Pandhawa. Inggih, Stika. Monggo diarya kula dherekaken ngati-ati Kakang Gondel.
Makandha duwi wilangan loro Makandha adegan kaping pindho punika warnanira pakufon ing Randhu Watangan pesanggraning para padang kadang Pandhawa ingkang den ayomi marang ingkang Eyang Prabu Bagindo Maswapati. Lenggahnya Prabu Maswapati mengkeraken ingkang wayah Prabu Puntadewa sumawana ing wayah Raden Trustajemna ingin tansah datan kantun marang ingkang Eyang Prabu Maswapati. Kagiat kaduru kawekasan Sang Prabu dupi mulat marang ingkang wayah Natandrawati sampun ngadhep wonten pesanggrahan Randhu Watangan. Prabu Sri Bathara Kresna jajar marang ingkang paman Prabu Durpada Nalindra Pancala. Lenggah satata Prabu Durpada ngenanaken ingkang putra Raden Arjuna ingkang sareng lampah maringi Rakananda Ndarawati Prabu Kresna ing wal. Tanampi prapanira Satya Njadipati Raden Werkudara ya Arya Bima Dandun Wecana Jagal Bilawa ngagelah wonten salebeting pesanggrahan Randhu Watangan. Teka mangkono wong agung Prabu Maswati wis arsa kawijil pangandikanira. Pangudiyasra ing dereng kawising klati samangke. Dening utamaning nata Perbudi Polaksana lirikan Perbudi lila lega Indriya Agung kenya paring dedana ganjar saben dina lirik kang bulaksana netepi pangandika bawana langgeng singgih datang orat putuku nggir Prabu Puntadewa
nuwun kula wonten paringan dawuh Eyang kepareng ingkang wayah ngaturaken sembah pangabdi kunjuk Eyang Prabu. Iya ndak trima Puntadewa putuku. Werkudara bocah gagah putuku padha kanthi raharja. Ora ana siji opo sembahku Tampanono. Iya tak trima Bratasena. Pangestuku bae Tampanono. Ndak bundi dadi jimat ngendikane Mas Bupati kakekku. Mengkono Werkudara. Kejaba kang saka iku bali marang putuku Kakek Prabu Ndarawati. Kepiye para Madyawasana? Ing ngarep jeneng para iku mau minangka dadi boteng kadang-kadang Pandhawa. Inggih. Ndadosna kawuningan Kanjeng Eyang. Bilih ing wedal dinten menika Bratayuda sampun ndungkap 13 dinten mlampah. Wusana sampun kathah kurbaning para kadang Pandhawa, ugi kathah kurbanipun para Kurawa. Nembe kiwala menika wau setyaki adi kula saged nyirnakaken Bulisrawa. Namung ndadosna kawuningan Eyang, wedal menika Senopati saking Astina mboten wonten sanes kejawi namung Paman Pendhita Durna. Mila kawula sumanggaken Eyang Prabu Bagindo Maswapati prayugening lampah sinten ingkang minangka dados senopati ning Pandhawa. Jagat Dewa Bathara Wiladala. Rumangsa perkewuh nggonku bakal paring dawuh marang para putu-putuku sebab kekuwataning Pandhawa mung kejaba loro. Siji Janaka, loro Werkudara. Ingkang metu dina iki wis padha ngadhep ana pesanggrahan Randuwatangan. Mula Maragage apa Janaka sing kudu maju nang paprangan jalaran iki senopati ning Astina Pendhita Durna. Nyuwun pangapunten Eyang menawi kula ndikaaken mengsah klayan Bapa Guru kula mboten sagah. Kowe ora gelem, ora sago? Mboten Eyang. Ya wis to malah Werkudara. Ora, aku ora sago sebab Bapa Guru. Apa lakon aku tegel mateni guru sejati. Aku ora sago. Prayoganing laku kepiye? Mangsa burung. Mbarep kakangku mbok menawa saguh maju nang paprangan. Apa Werkudara wis tau krungu kabar nek Puntadewa perang? Aku ki sak lawase ora tau perang. Urung ngerti paprangan kaya ngapa. Ora wani perang. Ora wani. Mbak Ayumu galake ora jaman. Nang endi-endi melu ora pisah. Mula pun Kakang yen kon maju perang trima kalah Bratayuda wurung Werkudara. Wis nek ngono ora tanggung jawab. Aku trima mupuh yen kon tanding guruku. Kepiye Kresna? Kaya ngene kedadeane apa ya cukup wektu dina iki Bratayuda rampung. Aduh. Kawula sumanggaaken wontenipun Eyang Prabu, kula piyambak pun saged matur. Mingis-mingis kaya landheping Trisula. Tumanceping jangga satru. Gumregut magut lir mangajab. Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Upami ingkang putra Durpada ingin badhe majeng wonten palagan mengsah kalian Pendhita Durna menapa kepareng? Iya. Yen pancen karepmu Durpada mengkono, aku nayogyani. Kepriye Kresna? Kawula sumanggaaken
Panjenenganipun Paman Durpada yen sagah mandhegani wonten paprangan. Wis to, yen ngono kabeh para yogaku Pandhawa padha mbiyantu. Mengko Durna tak tandangani. Eyang nyuwun pamit ingkang wayah badhe nandhingi kridane Durna. Iya sing prayitna ngati-ati Durpada, mbok menawa Pandhawa ora bakal nigake marang jeneng para. Prabu Kresna wonten paring dawuh Eyang aja tok tegake putuku Durpada nggone maju nang palagan mungsuh marang Durna. Iya ngestaken dawuh awit Pendhita Durna menika wonten ingkang dipun piyandelaken utawi dipun dapuk minangka dados senopati pengapit Prabu Sumarma Narendra ing Malawa. Menika gadah titian gajah ingkang sagumuk agengipun nami Gajah Estitama. Menika ugi Sti Mandraguna ya. Ya wis mangsa borong tak pasrahke Kresna muris bisane Pandhawa bisa unggul. Werkudara Janaka mangsa borong metu njaba ayo gandeng tangan marang pun Kakang. Mbok menawa mengko sing maju iku Sumarma tak pasrahke Werkudara. Ojo semelang tandangane Kresna kakangku. Sigrong ngrekit nawang sesangga majarana kang katawengan gumregut magut lir mangajab Kuduk mangar-mangar lole Allah ali luku swalu gembol ora samar iki kaya Durpada kang maju nang paprangan
ora tedhe ngaling-aling Pendhita Durna. Pancen aku Durpada. Kepasang yoga banget. Kebeneran yen kowe tanding yuda kawan aku sebab nalika semana aku dadi ala wujude dadi rusak awakku merga tangane Gandamana sing tok ajani. Sing tok kongkon rusak jagatku. Mula wektu iki aku kudu manut dituwuh lara wirak. Manut Durpada tanding marang Durna. Iya, arepa kanthi sumo kadang dewa. Temen aku dadi senopatining para kadang Pandhawa. Mapan kuwi para yoga-yogaku wajib aku bela. Apa? Wani musuh kawan Durna. Apamu tak wedeni Pendhita Durna? Ora tinggal oncat. Kamu dadi bedok batangmu kelakon Durpada. Kene mergani patimu. Ayo mati aku. Panggau. Maju Durna. Gudug manyar-manyar. Lole. Ya, kowe Durpada. Karo aku ora ngajeni ngantem dudukanmu dhewe. Nganti bathukku metu anakane. Agek iki aku dadi pendhita ora kajen. Ya, tak trima. Nanging aja takon dosamu Durpada. Pusakaku cundha manik tampanana. Katalita Sang Kumbayana. Duka yayasini pimengsah lawan Prabu Durpada. Ing riku nginaken pusaka Cundamanik den lepasaken. Ing riku temempuh angganira Prabu Durpada saknalika sirna marglayu wonten ing palagan. Lengleng indriya mengu-mengungkung. Sambat kanya kowe Durpada iki mergani patimu. Ayo maju mrene Pendhita Durna kene merganing patimu tanding kelawan aku. Waduh mati aku. Gilang punarepanira sukma laruting kasa ngupaya swarga kang minulya ing bebunden kula paman Durpada paduka sampun seda wonten palagan paman. Kula tenggo pengarap-arap bali pengantian di paman. Dimas Janaka Arjuna wonten paring adawuh Koko Prabu
Aja kaya ngono. Pinesti keparingi Bathara ing akarya jagat. Wis entek tulise Paman Durpada. Karana perang marang Pendhita Durna kena Cundamanik mula yadi yen sia ditresna marang wong atuwa. Enggal dirupti kanthi sak tataning panembah Arjuna inggih dhateng sendika Koko Prabu. Werkudara. Apa Kresna kakangku? Dina iki Bratayuda wis tumapak nganti ana kurban Paman Durpada. Yen kowe ora wani tak du karo bapa gurumu Paman Durna, kae galuh. Jagone Pendhita Durna, Prabu Sumarma, sak wadyabala tak pasrahke siadi. Enggak, ida-idae. Ayo hamuk, wah Pandhawa. Ayo hamuk. Ayo mandek. Wah. Mandeka Werkudara. Ayo mandek. Sina gumrekutam yuring warih Tirta kemelep sumundul ing wentis ngelingon naga amburna wah reca manik musting ing jagat Yayi Prabu kerti beo wonten paringa dawuh Koko Prabu Sumarma. Apa dene satu permeo wonten pangendika Koko Prabu mungsuhku Werkudara gagah gedhe dhuwur. Sapa iso mateni Werkudara aku dadi ratu kontabing jagat. Sebab kekuataning Pandhawa mung loro Janaka lan Werkudara. Mongko yen ana sing mati siji sing papat trima bebela pati. Trima kalah Bratayuda. Lajeng monggo pratuli rembagan langkung ruyin kados pundi menika mangke wekasanipun. Werkudara ana apa maju pabaratan? Aku goleki Senopati saka Ngastina. Aku murite Paman Pendhita Durna. Prabu Sumarma. Bratasena malah kebenaran banget. Dina iki manuta tak tugel kulumu Werkudara. Umbar-umbaran wicaramu.
ora minggat idak joget ilanmu aja mlayu Bratasena nyakit wah bos pilih wah Ojo mlayu. Pilih. What? Pilih. Wah. Wah, edan rusane kekilo-kilo. Pilih. Wah. Kampung awal. Wah. Mati aku. Ora ngira yen Werkudara krusane gegilo-gilo. Mongko ora nggo gaman ming sikile duncelangun-celangke. Adikku. Kertipeya apa dene satu premiya padha mlayu kapiyandhem. Gajah Istitomo. Senajan kowe ora bisa tata jalma wis tanggap apa kang dadi ngendikaku. Gandeng aku rumangsa kalah tanding Werkudara, mangsa borong Gajah Istitomo iki mengko Werkudara patenana. Carita Raden Werkudara den idak den iles dening Gajah Istitomo datan saged blawat semaput wonten jeroning paprangan kocapok Gajah Istitomo dasar Isti Mandraguna ing ngriku mundur dasar wancine wanci latri Werkudara semaput wonten tengahing paprangan. Mudar we. Reca manik mustikaning jagat.
Sambata Werkudara. Senajan iki wayahe wis bengi, wis maput ora isa gulawat. Mengkari gerang-gering. Wis ngenteni uncating nyawamu Werkudara. Bocah prajurit. Lho. Kuwi Gajah Estitama disubya-subya dipakani sing nganti wareg. Satama wonten dawuh Koko Prabu. Gajahe dirumati, disrati sing apik. Wayahe bengi ayo padha suka-suka ana ing tengahing paprangan. Aku wis ngedekake pesanggrahan dhewe. Satama mangsa borong tak percaya kowe nyrati Gajah Estitama. Sendika dawuh Koko Prabu. Dinteni mengko yen Werkudara isih urip patenane. Petruk kantong bolong wonten dawuh Sinuwun Kresna. Iki wayahe bengi peteng dedet limengan. Iki mau kaya sing maju gajah jenenge Estitama. Nggih, monggo gajahe gedhe dhuwur. Mungsuh kalih Ndara Werkudara. Tak sawang Adik Werkudara kaya kuwagahan semaput ning njenengan ngendi kunarpane iki mau. Wong peteng dedet kaya ngene. Aku lho nggih dari ngerti. Petruk urung ngerti kunarpane bendaramu. Dereng mung petenge dedet mboten gawa batre. Watake Ndara Werkudara niku nggih gedhe, wewek nika. Tikel ping 3 karo wong biasa. Ya, Gong. Ayo. Aku petengene mah kecegul peceren mau. Amripanmu ambane rajamak kok ora waspada. Amba kae wong peteng kaya kowe, aku nggawa rek jendele malah ilang. Malah sak rokoke. Ilang to, ilang mongko mau le maringi Pak Dukuh. Sida mah kelangan tak. Bos. Kowe iki ora genah rokok sak bos kok nganti ilang. Garang leku sak kliwat kok. Apa meneh rokok? Winginane aku ki oleh amplop saka juragane to, tak saiki malah bablas ilang. Lah saiki bolong ngono. Garang ya kelalen ora tak dondomi kok. Petruk ya ora ngerti punarpane Werkudara. Blas mboten ngerti. Kula wau ki nyandung bangke kathah ning nggih senes Ndara Werkudara wong niki teng Bratayuda niku akeh bathang. Saestu niku. Sedeng ingsun wae wis pana terwaca iki punarpane Werkudara. Nanging ki durung mati bendaramu, isih ngereng-gereng. Senanu niku ngorok. Wong bendaramu ki Cintraka kok padake ngorok. Ngorok kira kowe ngono. Lambikan gledek ngene iki nek ngorok seru banget tak ngono. Nek yo bener kowe aku cok dindek karo nikene aku. Angger muni ngorok ngono terus lambeku dilingi-lingi kaya talang jarene. Ah rupamu kok ngono kok kowe iki, Gong. Ya men aku nek ngilu mah gila e. Lajeng pripun niku Sinuwun Kresna? Ndara Werkudara mboten saged glawat namung gereng. Mongko niki wancine wanci latri kula piyambak mboten ngerti niku. Wis to, mengko tak sebawani nanging ingsun percaya yen to iki Werkudara durung temeka ing pati, nggih pun monggo mawon. Dimas, mbok menawa bisa mireng apa kang dadi jarwanipun pun Kakang Werkudara?